luwih bahaya meneh. Cowok-cowok to, modal sak muk, cak naik kopi 2 sendok, wedang, iso wengi iso ngomongke saka wong wedok tekan nabi-nabi tekan esuk. Saiki sak bajute kita panggil anak wedok penyanyi Mbak Anting Lambangsih. Oh, Mbak Anting Lambangsih dadi jumeneng. Ya. Klintang-klintang numpak andong ngebel kringklong. Bolong Waalaikumsalam, Bu Cahayu. Wah, Jan. Ting. Kamu itu setelah apa kuwi? Berumah tangga, ya ta, sakwise bar rabi. Nggih. Saya mecah pamore lho, Nok. Napane sing pecah? Penampilanmu ki saiki saya luar biasa. Nggih, makane. Nek mbiyen ki kamu nggak urung duwe bojo malah kelamu lho, Nok. Kok iso? Warnane ki kelamu saiki wis cahayane wis mencorong tenan. Berarti tandane napa? Tandane nek kamu itu kebeneran nek rabi. Nah iya berarti orang salah tuh Pak De. Gampang titikane Nok. Pripun? Pokoke wong wanita kalau sudah berumah tangga kok semakin lemu tondo cocok suntiane. Suntian? Ya. Tapi nek wong kakung nek wong lanang kok rabi kok saya kuru tondo entuk susu kedaluwarsa. Kok susu kadaluwarsa? Loh, kae lho, nek susu kaleng kedaluwarsa ki dope ngracuni malah iku. Tapi bojo kula lemu ya. Heeh toh, lemu toh. Berarti susune cocok. Cocok susune. Nah, kamu juga lemu juga cocok suntiane toh. Lah jenengan kuru berarti ra cocok. Rumangsamu aku lemu, aku ki mundak bobote ya. Lho mosok to? Aku ki saiki 78 tak andani bobote. Makane didelok saka brengose kok malah rimbun dikek vitamin apa piye? Ki lho Pak De iki aku kok salfok karo wayange iki mau. Piye? Kok mirip Iki. Iki Ocen kuwi, tapi ganteng wayange ya. Ganteng wae kowe. Heeh. Iki go blakon ora go blakon ya ngene iki. Lah. Mirip, coba jenengan Buka no, gak. Wah aku buka iku udan barat ya ora. Lah udan barang. Nggih. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya mawon ingkang sampun rawuh ten acara pagelaran wayang Ki Jumbuh Seswantara. Nggih. Wong menyapa karo petelu kaya wong bakul jamu. Lah ya ngene iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, koma. Oh, nggih. Ayo iki Kok drindil kaya Lah. Kaya reporter babalan. Lah kuwi bentuk semangat saya mengikuti pagelaran wayang panjenengan kok. Oke. Ya wis ora apa-apa. Baleni meneh ya, Pak De? Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo dijawab. Iya baleni. Oh, galak. Ngapunten kula tiyang Jawa Timur, Pak De. Iya. Nggih, pripun kabare bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sampun rawuh ten mriki? Baik apa ora? Sing lanang kok koyo tertekan. Tertekan dengkulmu. Iki nek wedoke. Pripun kabare baik? Wes semoga diberikan keberkahan perlindungan. Amin amin. Saya juga mengucapkan selamat Hari Raya Idul Adha. Amin nggih. Nggih, niki wau dalam rangka kitanane Pak Kijo. Kitanane putrane Pak Kijo. Oh, putrane Pak Kijo. Oke lho, namanya itu. Oh, Pak Kijoe mboten kitan. Ya kuwi. Oh. Ngisor kuwi lho, putra Bapak Bejo Slamet atau Kijo. Kijo mania. Kicau maksudnya. Iya. Nggih, selamat Pak Kijo atas anaknya Mas Vicky Chandra. Mas Vicky Chandra. Ya, Vicky Chandra Pratama. Nggih. Semoga bisa menjadi anak yang soleh. Amin. Setelah dipotongnya apa
Namanya? Apa aja, wis, dasar apa wis. Setelah selain menempuh bentuk baru. Heeh. Selamat atas kedewasaannya. Nah, bener tak? iya. Aku deg-degan ya. Oh, mau setelah dipotong nganunya, ora jelas kuwi. Nggih, pokoknya semoga bisa menjadi anak yang soleh Dan berbakti. semakin dewasa. Ya, semakin dewasa. Wis moga-moga apa jenenge sing ngungkuli bapak ke? Taruna ngungkul ana. Taruna ngungkuli bapak. Nggih, Ngoten bener. niku. Nggih ta, Pak De? Nggih, bener. Yo Anting. Dalem, Pak De. Uga suwe wis ora nate ketemu. Injih. Iki karang yo awit lebaran kae ternyata aku yo prei ora nate nyambut gawe, ora nate wayang. Nggih. Yo ming alhamdulillah aku duwe bisnis kecil-kecilan ning omah. Wah, bisnis napa? Oh, aku ning omah bisnis. Apa? Napa bisnisnya? Wah, yo rahasia itu. Tak tukoni, Pak De. Aku Jual beli apa? Burung apa? ojo nyepeleke burung lho. Iki Dik Bejo iki bisnis burung lu wah luar biasa lho. Buatine apik lho. Lah yang jenengane burungnya bentuknya kayak apa? Ngerti burungku? Ya. Saya tak fotone tak kirim ke mbakmu. Burung sing sampean doli lho, aku ngerti yo masalah burung-burung. Ana burung nuri kae to. Ana burung merpati. Heeh. Sing dilombake bareng burung apa kuwi? Heeh, burung ayo pokse ana. Lah nggih. Iya werna-werna. Lah kula lah jenengan jual beli burung sejak kapan, Pak De? Ayo sapele prae iki burung kok. Mbak Anting. Dalem, Pak De. Menika sinambi Mangayu Bagya, kala wau wonten Panjungunan Mbak Anting. Nggih, napa? Sing ngersake kasih Mbak Anting lho, ngersake Napa? caping gunung. Ana Waduh. duwite 100. Tenan ora? Tenan. Anak loro kok. Ora iki nggo dhewe. Oh iya. Iki lho ditino. Saya sangat yakin dan percaya sama Pak Jumbo, orang yang sangat jujur sekali. Nggak boleh ngelawan dalang loh, nggak dibayar. Loh. Oh, wes lunas. Piye piye? Kayak piye? Buatan apa? Jirene huhu ngono kuwi. Nek cara aku tak santet, Pak De. Aja. Wis ben. Sekarang yo pancen lambe ngermumoh. Iki ngersake caping gunung, Duk. Dipinangkani, nggih ta? Kalian Gagerake pundi? Hah? Gagerake pundi? Ayo Banyuwangen. Kamu itu orang Banyuwangen. Madura kok Banyuwangi kok Madura. pirang-pirang tahun. Kamu orang Madura ya kudu iso gagrang wetanan. Nggih. Saya kemarin juga ke Jawa Timur tapi cuma sampai Tulungagung. Wah, wis tekan Tulungagung, Pak De? Loh, kamu itu gak tahu. Saya itu wis gelem dolan. Aku ngerti loh Tulungagung nggone apa. Apa? Enek sing Rak. Jeh, caping Gunung Madura. Nggih. Monggo, Pak. Suara kok ngangeni. Ah iya ta, Pak De. Heeh. Mon memajang. Heeh. Kon kerok. Kon apa? Kon kerok. Kon keruk. Kon kerok Pak De Jumbo. Heeh. Nek ker apa-apa. Ora nek kebablasan. Mon memajeng kon keruk. Janor. Koneng rati. Wah, jan. Bocah ora spirakno suarane lho, Ding. Iya ta, Pak De. Heeh, wah, jan. Alhamdulillah ini berkat banyak pelajaran salah satunya ten panggungnya Pak De Jumbo. Nggih.
Ya ora jane. Ya Kamu itu iya loh. terbentuk wiwit dari Swargi Kisena Nugroho itu Ya benar. sudah kelihatan bocah iki sok mesti arep dadi bintang tamu. Oh, ternyata betul. Nah, kebetulan kesempatannya ten gini Pak Jumbo, ten dalang-dalang yang lain wis. Pokoke kula nggih remen banget ketemu Pak Jumbo, suwe mboten ketemu brengose tekan lambe. Tekan apa? Wis koyo arep dipangan. Kowe urung tau kesrogot brengos kok. Wes bojoku ya brewok. Tak cukur ki Bune Jani ra entuk. Lah napa to? Tak resiki ngono ki Bune Jani ra entuk. Lah ora apa-apa ben apa? Apa Ibune Jani ra entuk aja nggo keri-keri ngono. Lah iya ben ala keri-keri ngono. Kembang baik madari Nduk Ting, Dalem Pak De. kemarin adik saya itu masuk angin. Hah? Basan kakang nih mayang ning kene iki terus sehat lho, terus nonton lho. Sing pundi? Itu adik saya itu. Oh itu adik panjenengan. Kok cantik sekali. Oh, wong sing kakang ini bagus kok kowe iki. Lah wong langit. Dora terima wiyaga. Mula kowe iki nek arep kepengin ayu ku dadi adikku. Lah masa? Lah nek niku ayu, ayu to. Sedulure aku ki cora-corake ngono kae. Lho nek ayu, lah nek kula nurun jenengan ayu malah blai. Maksudnya kowe iki nek dadi corak karo aku, iki malah dadi saya ayu. Diono. Nyatane iki lho aku cerak karo sampean apa gak ngene. Beh, nyepelekke wae. Ting. Nyapa to wong nyanyi kok celak-celuk. Ora kowe iki nek nembang mbok aja merem. Lah ya jenenge emang gaya. Merem tinggal lunga penonton piye, Jal? Ya wis tak tuti penontonnya aku ider. Penjiwaane apik. Dadi kaya piye kan lho. Dinamika, Pak. Heeh, wah jan luar biasa. Panas ojan ling-aling sayang. Biyen ora tau ngene iki lho. Pripun? Nggih urung di bojo ora tau ngene iki lho. Loh, Panas ora tau ngono lho. kuwi jenenge improvisasi di dalam panggung, di atas panggung. Hah? Ya ngono kuwi improvisasine. Oh, ngono ya. Nek biyen ora tau ngono biasane. Iya nek ndek. Panas kan ngono. Iku bisa Urung aku. mesti sok dikon ngono. Muni. Ora ngomong to Pak Deno. Tapi gunung make abine kalabeng Make binek kalabeng. Iki aku paling ora seneng iki.
Pripun? Ket biyen ning sak ukara iki aku sing paling ra seneng. Lah jenengan mboten jelasne tekan saiki kok. Ayo iki makek binek kalabeng lakek iki jane apa, Jar? Makek niku nadyan. Nadyan. Bine kuwedok. Wedok. Kalaben. Kalabeng. Nadyan wadon sarta. Heeh. Makek iki lanang. Lakek iki lanang. Lakek iki lanang. Wah, aku iki gesek karo kene. Jenengan lakek sedaya. Nek kene iki lakek iki madang e. Tenan ora? Tenan. Tak tekokne Bapak Ibu. Tenan nek kene iki, nggo pinarak lakek ngono kuwi. Nggo pinarak aku madang ngono. Ya wis bar iki aku arep lakek ngene Pak Kijuk. Hei, Ya ben. Loh, pasti harusnya tuan rumah kan memberi lakek. aja. Ya, aku arep minta Pak Kijuk nyuwun lakek. Pokoknya Engko aku ngono dijene kuwi. seneni Bu Vivi kaya kowe ora. Ya mboten apa-apa. Mesti jenenge wong tiyang mriki ki wong baik-baik semua kok. Mesti kula nyuwun, Pak nyuwun lakek nggih. Mbok kowe nyuwun lakek nggon aku wae. Ah dikeki apa lakek? Loh, ngene mangan. Lah lakekmu apa, Pak? Lakekku. Heeh. Wo, Aku milih-milih lho Pak nek arep lakek. daging mentah. Wis pokoke nek kleru arti aja takok engko isuk mulih lewat endi. Ora ngerti aku genah ego-egoane kene ngerti kok. Aku kesasar. Wong ya di-share kok kesasar. Make abine kalaban lake. Nyuwun ya Pak ya engke ya. Nyuwun lake. Nggih. Inu menason berse. Malah minum remason, Mbak. Berse. Ya. Sembah nuwun. Injih Pak Desa. Lanjut. Oh langgam. Langgamipun, monggo. Ki jaman berjalan boleh kenal lake bilen Ramadan mun sanento bedake diman Oh, Ah. Oh. La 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 la. Oh. Yo.
krasa. Kurang krasa napa mboten? Wis rada krasa. Wah, tuwek mergane. Wis kaya pasir putih. Kerasake, Mas. Wis sepuh soalnya. Syukur bisa banyaki ling ngene nganti ping bola bali. Lah iya, piyagane iki jan juaha to karo aku. Iya. Iki tandha saking semangate ngiringi Mbak Anting kak. Mangga sakmenika jumeneng malih Mbak Elisa or karo Sawaso. Menika kala wonten panjuwunan Mbak Elisa. Menika wonten ing ngersakaken sambung wanci dalu. Wah, jan menika kula kirimaken buat Pak Ari, udah lama enggak ketemu Pak. Oh, Pak Ari. Nggih, tadi minta apa kopi apa gitu tapi aku nggak bisa lagunya. Jadi ini sambung Wanci Dalu saya. Sambung Wanci Dalu kagem Pak Arianto. Ya. Sugeng mirengaken lan lesani. Lajengan napa bawa lagi. Mawi bawa menika spesial. Pokoke mawi bawa. Duet. Berdiri kamu. Wah, jan ngadeg wong loro kok. Iya no. Jan kaya angka 10. Mbak Indonesia kaya angka 1. Lah iki gantine cangik 2 aduh lambeku ketatak. Heeh. Ora ini Kang Senan yo kok yo beda yo Ting. Lah yo kesayae. Iki sesuai dengan keyakinan masing-masing. Heeh ya. Ora apa-apa. Wong kapan-kapan iki nek muni nggek wong ketrima ki anggo sandangan apa-apa ya tetep apik ya ta. Ora apa-apa. Ini namanya emerald, Pak. Betul. Ini warna emerald tapi ini ngerti ora? Emerald berhijau. Betul. Iki lho Pak Dalang kok ngerti ya betul wae. Loh, kuwi jenenge malah iki jenenge kok ngene malah ketone ana kebersamaan lho. Lah jenenge apa iki, Jal? Endi? Ijo no piye? Lah ijo piye to ki emerald? Oh, kuwi heeh. Pak Jumbo ki mendukung iki mau mendukung. Iya, terima kasih Pak Jumbo, keren jos gandos. Bawane Pangkur Rinoso. Oh iya, Pangkur Rinoso ya kenal. Dari kamu Teh. Ya wis aku dulu. Tembanganing berantes. Mamat malah nangis tembangan kok ngene. Pilek niku mboten nangis. Padan pilek. Ana pilek kok matane. Wis sak belere ramung matane kupinge. Jelei. Pak, suantane pripun? Dari Luar biasa. 0 sampai 10 berapa ini? Pokoknya suarane Mbak Anting iki wah tenang. Angles. Waduh, wonge kaya ngene lho. Heeh. Lho, ning suarane iki jan nek coron radio. Sik. Iki ketoke omong apik ning Lah yo.
Banting Jadi ini. gini, bukan gitu. Kita tuh kan kalau misalnya cuma mendengar, itu kan kita mengira-ira toh. Ngrungokke radio, wah iki nek kira-kira suarane ngene iki mesti wonge kaya ngono kae. Ah, iya. Itu tidak sesuai dengan itu. Apa? Ngerti aku padake kok. Apa nek ngerti apa? Ketemu kaya iblis ngono kuwi. Ora. Ora dedeg iki ning sekilan kok suarane wah luar biasa kamu itu. Sekilan, Pak De. Ngene aku paling dhuwur sak keluarga. Sak keluarga ngendi? Sing jelas ki anu, napase ki dawa. Oh, nggih. Dawa napase iya. Kantongku besar. Ah iya. Kantong angin. Oh, kompresorku gede. Sapa wae ngomong Kantong angin berarti kamu untutnya juga panjang ya? Wah, maduet nek isuk. iki lho ono panganan kok ya dua-dua. Lah iya Pak De lho ngarani. Saingane sinden saya itu yang namanya Mbak Laras itu. Kantongnya gede kan medun kae medun wayangan itu medun karo brat nyalip aku ya. Pokoknya jangan sekali-kali membau ini ya penonton sekalian. Ini adalah dingklek wadah bread. Nah, benar Dan sekali. di dalamnya itu berisi kandungan Ketoke rada ngenang Ah, iya. ngene pas nyinden gas ngono kuwi. alam. Mengandung lirang. Ya. Di ngono wah. Hmm. Sumanding Carane iki piye lho? Dawane sakmono iki lemu menghirup nafas ki lewat ndi? Mongko kuwi cilik lho. 3 lubang. Kan itu hunya kan panjang. Tapi carane le memasukkan nafas itu. Ya ambekan gede, Mbak. Ngono kuwi sana. Sik. Irung kok 3 lubang iki irung apa? Ya semua lubang dipakai. Wis jadi memanfaatkan pemberian Tuhan. Sing go nyeret ambekan kok semua dipakai. Lah ya ngono kuwi kok malah marah-marah sabar innallaha ma'asobirin. Wong sabar kekasih Marahi Allah. emosi. Ana irung kok lubangane 3 ki irung apa? Siji ngendi ya? Ha iya. Ya nganu tulung logikanya. Nasa Rina Ya kok kowe aku wis tuwa sampean ya sampean wong ayu sandonya. panjenengan. Iyalah Gusti. Kowe aja padu dhewe-dhewe ngono. Biasa kalau cewek sama cewek tuh kayak gini Pak Jumbo. Ah, iya. Tetet tuwet jret. Nek jenengan cowok kali cowok ngapain, Pak De? Ora Oh, tok. cowok no cowok luwih bahaya meneh. Cowok-cowok to, Hah? modal sak muk, Hah? sak naik kopi 2 sendok, Hah? wedang, Hah? wis sewengi iso ngomongke saka wong wedok tekan nabi-nabi tekan esuk. Apa kuwi? Wong lanang iki luwih bahaya wis modal sak muk kopi. Heeh. Ora mandek nek omongan iki Wis kaya podcast ngono ya. Apa ki? Ya enggak, cewek kayak gini cepet tapi Cepet. pepet berarti kesel turu. Heeh. Entek, Pak De. Nek jenengan kan tekan dindi, ngomong kayak sabak iku apa tekan suwengi. Saka tanduran, Wis apal aku. kicau, wong wedok, nabi-nabi wis tekan dindi. Ora akhirat terus sampe dhewe. Karena dhewe Gusti Allah. Gusti Allah kon tobat, Gon. Yen wis rina Enggal ratrika ketelu mong sliramu tanah
Ayo Pak Bos. Apik lho siki. Anakku iki tuku sing ngono kuwi. Dipejet. Pira ya regane ya? Ganti to tombole, Ting. Lah iya. Sembarang dikenek. Coba meneh, Ting. Tak pencate. Kenapa aku dolanan? Aku iki mending dipejet tombole kono. Kok liyane ngono. Ngono. Aku pengen ngerti sing kuwi ngendi ya. Aja, beda-beda suarane. Mbak. Kowe kok dengaran malam ini kamu kok Nyanyi. ngeri banget toh. Apane to, Pak Dek? Oh beda-beda suarane barang. Lah iya. Nek pejet tombol beda suarane. Kamu kok beh kaya ngono kok. Aja upama kene munine apa? Kene. Kene. Aja tekan kono. Kok tekan dinding. Sing gede pangamarku kang mas bebujenku sembangku mau wajib dalu Asik. ngerupeto seremu kalawan karwamu Oh. Kang Mas kang ratit sakit moreh lestarine Ya ya ya. Remu ing atiku iki banjur ngiling bocah telu iki Apa tenan sito dadi cah telu nang gandeng dikopo kemati Iya. Delang. Hae.
entar ndak malah ra kajen. Pripun to mboten kajian pripun? Wong aku nggih namati ngene wae anting wis geguyu aku kok. Ora, lho Kamu tuh beneran. nggak menghargai kita di sini tuh meneko loh. Yang jadi pemimpin itu gundul. Lah iya. Eh? Kok gundule piye to? Pemimpinnya, kepolonya itu Pak Jumbo. Jadi kita Ndase, salah. ndase. Ya, Ndase. menghormati. Ah. Loh, aku Ini ki apa Pak to? Jumbo. Aku ki Pak Jumbo sing ra tak hormati apa to? Loh. Aku ki ngormati banget. Kok geguyu? Loh, ora geguyu. Kuwi ah, Lah jenenge panggo guyu nek nesu kok diamuk aku. Mendah boyo Terima kasih. nggih, monggo legah rumiyin kekalih. Nah, menika wonten selingan musik malih menika saking panjenenganipun para waranggana. Sing ket mau diarep-arep karo para sedulur-sedulur adiku laras iki supaya ngaturake tembangan. Ya, ana sing ngersake Grajakan Banyuwangen, ana sing ngersake Topeng Monyet, ana sing ngersake Bajidor Kahut. Oh iya, ayo sapa ditarik kira Denok Laras, heeh. Yo daturi jumeneng. Nak, ayo nak. Mas aja dipleroki. Karepku tinggal akumu. Bicara aja ditinggal kapribaden katimuran. Mbaya sing eling iku budaya. Wilu sendalu nak, Raras. Nggih, sedeng dalu. Heeh, ya kucem-kucem diraupi arep kesel disanggupi mergo labu sedulur nak. Nggih. Ki ngaturke tembang apa nak sing arep tak aturke apa Topeng Monyet? Garapane Abah Andrus. Nggih, niki wau nggih wonten sing ngersakaken Topeng Monyet. Heeh to. Nggih. Ya, ya pokoke kowe dadi topenge. Monyete Ora aku lho, monyete ora aku lho. kok wis digenti meneh ngopo ora ditokke sing mau kae wae? Kepiye? Apik sing mau kae mau lho. Iki Heeh. aku diarani ngerogoh ya aku ora penak. Iki Mbak Yumu nonton kok ngomah wah. Pripun? Bapakne iki ngerogoh kok saiki. Lah terus Mbok sesuk nek wis ning omah. Jal, iki digocek sing lanang apa iki goleke? Heeh, sing Golek lanang, lanang. sing lanang. Kepiye? Digoceki Jal. Heeh, piye? Nah, blangkone buka. Iki Heeh, Buka blangkone ngene. buka. Heeh. Njuk nggon jenengan Jal dibuka. blakonku. Heeh. Wah, kok nek nganti grimis mesake sing dodol. Ora jarene lak kuwi jenengan lak ming arek tak padake lho, tenan Ah. ora ngono lho. Ya padha karang ya fotokopinya ngono ora. Ane ngarep botak aku lak ora ngentutan kaya kowe. Kowe iku arep nelek ayu ning ngentutan kowe iki. Padha wae kok sing Dadi- kono. Lah kok mulane lak jenengan sik to sing marai Aku mau mah krungu kabar eno. ngopo? Tujune iki mau aku ngrungokke khotbah. Khotib mau kayak khotbah kuwi. Heeh. Tujune wae kok Pripun? kowe iki dadi wedok no. Lah ngopo to? Nek upama mbiyen ki Nabi Ibrahim ki nyembelih putrane Nabi Ismail ki ora diganti wedhus. Kok kowe iki metu lanang, mesti wis disembelih kok no. Ah kok aku, ayo tujune Loh. kok aku. Lah iya ning aku ya bersyukur tujune kok aku wedok, sing lanang lak kono kok ora disembelih. Ayo mulane nek aku ae beruntung. Aku beruntung. Arep aku lanang ning nyatane biyen sejarahe Nabi Ibrahim arep nyembelih Nabi Ismail kuwi diganti karo malaikat suwijining wedhus. Oh. Njur ora sida aku. Nek cara ora diganti ya aku sing disembelih karo bapak. Jane iki arek disembelih ning menik jarene meni kurang poel. Eh, Kurang poel dadi. ana sing wis poel ning jepot malah melu nabur rene. Sapa? Sapa? Oh, Mbak Katul. Ayo nak, ngaturke tembangane nak. Nggih. Ya, Topeng Monyet Mas, monggo. Garap kanca-kanca.
jan. Wah, adikku Raras ngene ngaturke tembang topeng monyet jan nganyut-anyut. Heeh. Iki sena panyuwunan akeh banget ana sing ngersake sambel kemangi ana katresnan jati. Ya, Waranggono wong ya ana 6. Heeh, wiwit kono kae Mak Juwariah terus adikku. Anakku si Risa Ristina njur Mbak Raras. Ya, bar Mbak Raras, Mbak Riris. Kakak beradik kuwi putrane Pak Kuat Hadi Warsono. Oh iya. Njur sandingi meneh kuwi anakku si Tri Rahayu. Banjur iki sing sampingku iki. Ya. Siswa SMKI. Kelas pinten, Nduk? Kelas kalih, Pak. Kelas kalih. Nggih. Wah, jar. Panjenengan mendhet jurusan apa, Nak? Karawitan. Karawitan, belajar sinden. Nggih, Pak. Kepengin dadi bojo dalang? Pripun, Pak? Kepengin sok dadi bojo dalang? Nggih. Nggih piye? Menawi jodone nggih. Oh, iya. Oh. Nek pancen ngono, sampe saka SMKI kalau mau mesti saka omah ya wis ancang-ancang ngaturke tembang apa nek ana dadi ati siap. Ngaturke tembang apa sing tok senengi nih sapa? Ayo. Monggo arep ngaturke langgam apa boleh? Apa nak ngaturke tembang apa? Gubuk asmara mawon. Gubuk asmara ya. Dibawani sing apik nggih. Ning aja sok sinau ning gubuk lho. Mergo saya kelas 2 SMK itu masih harus belajar nuntut ilmu. Aja manut Dani ngono tambah gedul. Kayak anake Pak Mbuh ning wulangane manut wulangane lek katul e. Ayo nak gubuk asmara kaya ngapa? Ya. Tak rungokne tembange. Sok nek apik suarane tak pek mantu wis to. Nano. Nyingkar nyingkur. Santai wae, ora mang dredeg, santai wae. Adanggep wae aku ki bapak ngono lho. Asu Dani. Golek kaya sing disule kaya biangne lho. Wiwitane nyingkar nyingkur. Arek apik iki suarane. Lingsem yen ke mutan lelampahan kangka Mulakno to bocah kok angger jane seminggu bali kok 2 minggu kek bali. Setengah sasi kek bali. Ayo wis. Enak, diteraske nak. tresno tulus nadyane ing gubuk asmara. Nduk, Mi. Pripun, Pak? Jenengan nek ting Jogja sok ndereke sinten nek dalang? Pak Geter. Nggih, leres Oh, Pak nderek Pak Geter, Geter. Pak. Oh nggih, ayo sinau sing tenanan. Dadi Iya, sinden iki tidak terbatas waktu lho. Usiane sepuh nek semakin matang semakin kanggu sampean. Nggih, niki kula nggih nderek sinau nggih, Pak. Ya ora apa-apa. Ya. Aku ya mendukung kok nek kira-kira pancen
Tegese pancen seneng ngudi karo kabudayan iki tak dukung kok tenan. Aku nek ana generasi do seneng karo kabudayan iki seneng aku. Apa pas. Wah, neko-neko enak kaya apa nak? Tak rungokke wis ta. Sing
boleh kekancan tapi harus tahu batas-batas wong pelajar kuwi kekancan sapadane kuwi ana batas-batese. Nggih, Pak. Dituntut sik ngelmu sing sak dhuwur-dhuwure sing sak okewe kaya Mbak Elisa. Sinaune mempeng, perkara sok neh iki pancen jojo ora masalah. Wong ya Dani ya wis tak keki omah barang. Ning sing bagus saiki sinau sing tenanan. Nggih, Pak, siap. Heeh, sinau sing tenanan. Nek Dani arep nakal aja gelem. Mboten, Pak. Aja. Mboten nek nakal. Ditanduki nyamari misalnya. Bapakne iki ben ora tau ngono lho. Tenan. Napa nggih, Pak? Oh, aku ki kejaba makmu ngomah ora. Tenan. Ora tau melinguk ngiwa nengen aku sanane ngener nyewiji gitu. Pokoke pesene Pak Mbuh sampean kudu sinau sing tenanan, sinau sing iso nganti gawe puase piyai sepuh, Bapak Ibu nang dalem. Nah, terima kasih nggih. Wah, suarane ya arek apik. Diwet-wet aja sok seneng ngemut permen. Mboten, Pak. Men awet ora gerok suarane. Ya, ganti saiki nang panjuwunan iki. Ya, mau ana sing kersake katresnan jati iki nek tak pasake cah loro iki antarane kuwi trimbil karo trinil kuwi. Cah loro kuwi trimbil karo trinil. Kuwi sing tukang nyempolai, sinjan sampai tukang nyempolai aku ya mung cah loro kuwi kok. Adi-adi ning wis jane ora mbejaji. Ayo nak ngadeg nak mengko gekku bar sampean terus Mbak Elisa dan Mbak Anting lagi. Ayo nak ngadeg. Siap. Awas ngadeg. Hei. Pacul-cul gembelengan. Nyuki bakul. Gembelengan. Bakul limbang segane dadi salatan. Bakul limbang segane dadi salatan. Kunjul pacul gembelengan. Nyunggi bakul. Gembelengan. Bakul limbang segane dadi salatan. Bakul limbang segane dadi samanci. Nggih, sugeng dalu Mak Sangik Mak Limbo. Nggih, sugeng dalu nok wandengaren Subasita karo aku. Biasane nek ngene iki sugeng dalu leh ngono kuwi karo aku ya. Ya, mboten tahu kok. Oh, ora tahu to. Sing muni leh ngono iki sapa? Nggih. Ora ya. Ora. Iki cah do ngajeni karo aku kok. Dalu, Mbah. Lah ya. Nok ki nang panjuwunan katresnan jati nok dituruti nggih. Napa apa arep ngaturke apa? Ayo. Boleh sok sembarang wis tok. Sing senengi wong loro, sing kira-kira musike kompak. Lho. Nggih. Niki ngaturaken manjing ratri mawon. Manjing ratri. Oh ya, mau ya ana manjing ratri lho. Nggih. Heeh, diaturke. Ngapa kok nama tirene ngapa? Nilai tulisane kok. Lah, aku ngerti wae. Aku watake kowe saiki wis ngerti kok nok Ris. Napa to? Kowe iki jan saiki iso sakwise iso nyeleki jan wis kaya lekiki sak jurang kok kowe iki ora. Lah wong jenenge wong Rekoso ngono. heeh iki ya ngono kuwi Pak carane. Oh iya bener. Sing setiti kok ya nak ya. Nggih. Sesuk kowe ning Sena ya kowe nyanyi ning Sena ya. Nyanyi teng Sena. Kowe mangkat ket esuk. Kowe ora mulih bengi bablas wayangan kono. Lah nggih wis kok esuk tekan esuk kok teng Malah wingi Pak Rdo, Pak Dir, kowe muni Pak Dirdo wis pesen karo aku. Lah pripun? Sesuk Denok Riris nek iso kon dina Jumat kon wis tekan kene. Kok napa? Lho kono kan digawe ngewang-ewang. Mbok dhe nang kono ora apa-apa kok ya kowe iki ora. Godhog-godhoge wedang. Konjur kon melu ngirisi lombok. Heeh, ora apa-apa. Ya mboten apa-apa penting aja kon melu ngusungi lemi ngono lho. Ora. Kowe wis ora nganggo lemi, nganggo pupuk, nganggo rabuk tabur kok. Ngina. Ayo. Manjing Ratri bersama duo wek-wek. Ya.
santri lenggah rumiyin monggo Mbak Elisa dan Mbak Anting katuran jumeneng sesarengan monggo. Nggih, pripun Suara apa sinuwun? kuwi mau ya? Iya, Mbak Anting, Dalem Pak Mbak De. Elisa menika sampun hampir season akhir dalam Ya, mimpian. Jadi siap. ngaturaken tembangan kalau mau Boten krasa. ana panyuwunan werna loro lho. Napa Napa? Tinatu kalian ngersakaken napa niku iki mongko Kados HP iki mang apa jati. iki? Sing ngersake lagon Gerajakan Banyuwangen. Sing caoske apa? Tinatu boleh, mau Gerajakan Banyuwangen mau dua-duanya juga boleh. Waduh. Apa iki? Manut Teng? Enek sambel kemangi, enek tinatu, enek Gerajakan Banyuwangen lho, apa no? Sambel bawang. Kowe panganan wae pikiranmu iki. Aku bar iki arep ning pasar daerah kene arep tuku sayur. Tuku sayur lho. Nggak tak nggih masak engko isuk, Pak. Aku ngerti Arep maksudnya. pulaan ya. Apa? Kowe maksudnya arep tuku sayur aku masak, aku padune kowe arep njaluk oleh-oleh sayur. Ora ya, Pak De. Kene iki nggon sayur tak andani. Lah ya sayure seger-seger ten mriki makane kula pados. Kon Iya. maling Syukur bagi ora-ora sing tuku ngono ya. syukur bagi. Ah iya. Aku Iya. ndak jipoke ning kebon ngono ki lak ya tak jipuk dhewe. Kuwi nyolong. Gelungan rapopo tak jipuk. Iya. Mboten. Apa nak lagine nak Ting? Gerajakan Banyuwangi. mawon. Gerajakan Banyuwangen, maka Gerajakan Banyuwangen. Langsung mau nggih, Pak De. Nggih, langsung oke, ora apa-apa. Bersama Mbak Elisa Orcaros Alaso, yo. Gerajakan Banyuwangen. Nah, digarap iki Pak Simoban barang yo mlesani salam kagem Mbak Elisa. Nggih, Pak Simo, sehat-sehat, Pak. Nggih. Iki oke banget sing mlesani. Tinatu mau saka sedulurku Merapisari. Iya, Wahyu. Nang Buri Kelir. Ya. Ada Pak Mario di Klaten, Pak Sutarno di Oh, Sumatera Ji. juga nanti. Nggih, Sugeng Bungon. Saya kirim-kirim. Sugeng Bungon, nggih, mangga. Ya ya ye. Ye ye ya ye ya ye. Ora
Terima kasih dan matur nuwun banget awet pembantunipun panjenengan, panjenengan panjenengan lan donga panjenengan kagem anak kula Vicky Chandra Pradana. Kala wau ing sampun pun aturaken muga-muga dadi bocah sing jelma sing mentala sing iso kanggo kebanggaane wong. Amin. Mugi-mugi dadosaken berkah atur Bapak Bejo Selamet. Nggih. Nggih, mugi-mugi berkah nggih Pak, tambahi panjang yuswa Amin. lancar. Nggih. Mbok pilih mekaten lan semanten nggihipun Gusti Sembrono, sekadaing kalapetanipun pangapura. Liya dina ganti panggung mbok menawa Gusti ngeparingake iso ketemu malih. Amin. Derekaken juga pipisan. Selamat selalu. Muga semakin sukses. Ya. Lagi Pak De. Heeh, yuk neruske lakon.